awas. Oh. Kayak kimochi nih. Awakmu kudune bersyukur seneng lho, Kang. Bersyukur piye kok? Apa-apa nek ditambahi kudune matur nuwun iki kok malah nesu lho. Ditambahi lah dalane halus tambahi rada dawa lah dalane blethok kok mburi ya bosok kuwi kok rumah sakit. Wong nyambut gawe iki sok-sok penak, sok-sok rekoso. Alhamdulillah musim udan ngene Pak Marwan kersa wayangan. Alhamdulillah. Jenengan alhamdulillah. Alhamdulillah. Kula nggih wau dugi ngira jane alhamdulillah basan roh lunyune dalan lele. Piye? Mburi iki lho aku nguyuh lah kok telek lencung tok. Sapa iki aku sing tapi mboten napa-napa. Matur mbah nuwun kalian Bapak Marwan. Pak sapa? Pak sapa ngomong? Apal ora? Pak sapa? Bapak Marwan. Pak Marwan. Asli mriki nggih Pak Marwan nggih. Asli. Kalian Ibu sapa Pak? Tuti Ibu Tuti Ernawati. Ernawati luar biasa matur mbah nuwun sampun nimbali kula sak rencang. Matur nuwun. Bakul tempe kaya ngene lho. Aja sak bakul tempe Mas. Tapi kesuksesane. Lah kok iso? Kesuksesane tempe tekan Malaysia. Lah iya tempene Bu Tuti lho kaya apa sampe iso nangkap percil karo niken. Apa kok sembrono tak. Lek omong aja ngono. Lah pripun? Tempe sing digawe Pak Marwan karo Bu Tuti aja kok tempene Bu Tuti teko Malaysia lho. Lah piye? Piye to, Bos? Ora nggih ngoten to nggih sami mawon to tempene Pak Marwan utawa tempene Bu Tuti lagi ngoten to. Lha kowe ngomong gur tempene Bu Tuti kok ngono. Lah nggih pokoke tempene tiang kalih ngoten nggih mawon. Ngono hajatane sunatan nggih. Lho sunat yatukmu lho. Aku tas tangi dadi rada ngebleng. Hajatane mantenan. Mantu nggih. Mantu menika nggih menika sapa jenenge lali aku. Aku ngene iki
urung dikeki mangan mesti luwe ngene lalian aku. Mula lek teko rada awal, iso mangan bareng-bareng karo kanca-kanca moko hidangane luar biasa Pak Marwan. Jenengan dar napa, Bang? Mau aku tongseng. Lho. Lho kok komplit nggonmu? Lah awakmu apa? Gedang karo kacang tok nek mangkene. Yo kan sing duwe gawe iki ngerti ngono lho. Teng wingking. Tapi wau pun matur Pak Marwan sekeluarga. Mas Percil mangke lak pun matur minggah kapurih teng dalem ngoten ature wau. Terus ngapa ngono? Nggih, prayo njiko pelunasan. Jenengan niku. Senenganmu kaya ngrembug tekan ngono kuwi. Tapi wis lunas aku wis lunas. Saulan kepungkur iki rene garek hawa tok iki. Tapi kan syukur matur nuwun. Didongakne mantene dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Lagi ngoten to Mak Cange. Dawuh leres. Kula nggih ngoten semanten ugi matur nuwun luar biasa. Muga-muga ndang diparingi momongan. Amin. Mas Pedro. Kok Pedro? Mas Tegar. Mas Tegar. Mas Tegar kalian Mbak sapa? Mbak Nanda. Iya. Mas Tegar Eskom, Mbak Nanda SM. Iya. Apa wi? Mbok. Awakmu senengane kudune ya dene masyarakat. Lah iya Eskom. Eskom karo karo sarjana tekokne Pak Dalang lho sarjana. Sarjana komunikasi. Komunikasi sing jaler. Lah sing wedok menika SM Apa? Manajemen. Toh. Nah, komunikasi karo manajemen dadi sitok. Iki kok sing wedok mesti wirid ketoke. Dadi mbedina diitung duwike. Sebab manajemen. Sarjana manajemen kuwi titele. Lah jenengan wau dawuh matur napa wau lak Mak Cange wau napa? Manten wau napa jenengan wau sampun napa sing sonten wau lho. Bedane bojo karo jodoh. Lah niku lho jenengan sampun. Aja mung dadi bojo ning bisa dadi jodoh men awet. Bener. Ning tambah ana apa ngono? Nggih. Kowe apa kowe? Loh, nek aku kuwi ngandan-ngandani manten utawa ular-ular manten kuwi atuta barang sing ning pawon. Kok iso? Lho, barang dapur piranti dapur perabot kuwi kena nggo conto tulodo manten. Lambemu ngomong sing genah lho, kowe 750 lho, kowe aja nganu nika-nika lho karo Senenganmu kok mbayar. Enggak, tapi pira? Lho, piye? Piranti dapur kuwi kena nggo tuladan manten. Monggo Mas, selengkep. Nggih. Amit 1000 Pak Cahyo. Iya, Tem. Monggo. Tulodo manten. Contone barang sing ning dapur siji gelas. Gelas kuwi nggo tulodo manten. Gelas kuwi cara wong Jawa wis ngarani gelas nek tugel ora kena dilas. Paribasan cinta kalau sudah terpatahkan, kalau cinta sudah patah tidak bisa dilas lagi. Kalaupun bisa disambung, bisa dilas, kuwi bakale ora balik kaya samulane. Berarti wong lek wis putus cinta utawa patah hati, kalau disambung lagi tidak akan bisa kembali seperti awal mulanya. Mosok. Loh, tenan. Contone aku dhewe. Karo sapa? Iki. Lambe. Iki sing ndi? Nek lho sing nomor kalih niku. Lambemu rupa kok sapi teng anu sinden. Rumahku. Gelas. Mari ngono apa neh? Loh, ana neh sotil. Dalam berumah tangga itu kita pasti cari rezeki atau mencari nafkah. Jadi sotil. Kerep sedekah aja nganti metil. Oh, cetidil utawa medit. Utawa cetidil. Terus sotil. Jadi awak dhewe ku yo open yo close. Jadi yo in yo out. Open ada pemasukan, ada pengeluaran. Wis jane pegawai Indomaret apa piye to iso open close bareng. Awakmu ki tak kandhani sing rada intelek sithik. Iya le. Terus apa? Ana meneh wajan. Wani ing janji. Nek esuk mau wis ijab kabul, wis janji sehidup semati janji suci. Sing diucapno ning ijab kabul, wani ing janji kudune tanggung jawab ke depannya membangun rumah tangga yang lebih bahagia dan lebih baik untuk mencapai keluarga yang sejahtera. Wani ing janji kuwi wajan. Ya, suwun le, suwun. Ora mudeng nek awakmu. Lah rohno aku ki, wong aku lak manten iki gampang lho, Bos. Pripun? Nak kula niku gelem anyare ya gelem lawase. Nah, tegese piye kuwi? Ketoke iki kok wong wedok iki contone wong wedok. Wong lanang tak omongi, manten lanang tak omongi, sampean gelem anyare ya gelem lawase. Sebab wong wedok iki lak suwi-suwi padha karo kathok kolor. Wong wedok kok padakno kathok kolor. Rabi kesuwen akhire duwe anak. Ora mungkin wong wedok kok kenceng terus. Kowe duwe anak siji lho wetenge wis glamber. Oh iya. Iya ora? Heeh bener. Duwe anak loro kuwi awake wis rada nuwun sewu kisut. Kuwi wong wedok dadi wong lanang kudune gelem anyare ya gelem lawase. Kados kula ngeten iki
Ngopeni wong wedok carane piye? Carane gampil, Bapak-bapak. Carane ngopeni wong wedok sing penting bendina mbok kipasi karo dhuwit abang-abang atine ayem. Nak kuwi dudu bojomu tok. Sapa? Sinden iki yo ngene kabeh. Ya ora sing genah wis sing kudu ngungu ngono lho. Lha. Titenane sing kudu titenane ngono kuwi contone kados kula ngeten iki. Carane piye ngopeni wong wedok kados jenengan nuwun sewu jenengan dalang. Nggih. Mbak Yu Sinden. Siap. Gedene nuwun sewu umpamane gedene 100 yuta, 150 jenengan paringne tiyang setri pinten, Bos? Loh, sedaya. Lah iki lho wong lanang bosok sing kaya ngene iki lho. Lanang bosok tanggung karo jawab. bojoe kudu jujur. Apa anane gaji pira sak yuta, 2 yuta ya dipasrahke bojo. Leres blak kontang. Mergo wong wedoke daringan, iya to. Sing ngopeni sak leker gendonge rumah tangga wong wedok dadi wong lanang kudu tanggung jawab. Entuk kaya ya diwenehke kabeh. Ngopeni ya akeh kaya ngono kok iso. Ngeten. Niku lak prinsip kula sanes niku. Umpamane gedene dikai karo Pak Marwan 50 yuta. Tak kene bojoku cukup 5 juta. 500. 500.000. 500.000, Bos. Kejem kowe. Ora apa-apa, lak ra ngono wong lanang ora duwe dana kenakalan. Dana kenakalan piye to? Contone nuwun sewu ape dolan-dolan apa mungkin wong lanang njaluk wong wedok? Lho, tuku rokok njaluk. Ah, ya kere kowe berarti. Wong lanang kudune ning ngarep le, kepala rumah tangga ki wong lanang. Paribasan wong wedok njaluk apa-apa, semayani sik. Lho. Iya no. Semayane piye? Lho semayani umpamane Senin kok njaluk kalung, semaya sik. Aja nggae kalung saiki. Ya ora? Engko lak nggae kalung saiki mesakne tangga-tangga lurung enek tuku kalung. Ngono ki wis meneng. Berarti sesuke. Sesuke Selasa agek digawa ning toko emas. Nah, langsung tuku. Didudoi tok. Contoh wong lanang. Maksude kok mbok dudoi tok kuwi? Ya didudoi sesuk sing iki lho. Dik sing apik. Aja sing iki. Lah sing rada gedhe iki disawang ya kepenak. Sok-sok kuwi ada barang baru lagi besoknya. Selasa dadi tilik sik. Tilik sik. Wis dititeni ya. Nggih. Berarti sesuke neh. Rebo. Jak mangan bakso. Engko lek wis warak ngantuk jak mulih. Hubungane karo perhiasan iki engko enek hubungane. Berarti mangan bakso sik ben seneng atine. Seneng atine engko lek wis ngantuk gawa mulih sesuk neh. Kemis malam Jumat. Moro. Sore moro ning kono dek malam Jumat wayahe. Wis genah kowe ora usah mbok tukokne turu njaba kaya aku ndek ingi. Aku ndek iki turu njaba, Bos. Awakmu kuwi semoyo-semoyo. Tapi saestu kula ngeten iki minggah ngeten iki luar biasa. Penonton wayang mriki luar biasa. Ndelok sakmono kae. Sing guyu akeh, sing nanggap arang-arang gumun aku. Aku agak iki lho, nuwun sewu Pak Marwan kala wingi teng griya niku wah luar biasa. Rawuh dalem jenengan. Nggih. Alhamdulillah. Wah, jan istimewa. Piye Pak Marwan? Lah iya kok iso koyo ngono. Ketoke le rembukan kok nganti kaya keluarga dhewe suwi. Dados ngeten lho. Pak jebul Pak bapake Pak Marwan kalih bapak kula. Dulur. Tiang tebih jebule. Lah kok mbok omongke ning kene iku lho nek wong adon. Urung mari barang mbok anu ae mbok potong Pak Marwan saking ibu menika. Nah iki nggih terus gandenge nggih ibuke Pak Marwan kalih ibu kula menika family tiang tebih. Nggih. Lah iki hubungane alure neng ndi? Dihubung-hubungne iki sesuk ben ditanggap neh. Hubungane Nabi Adam wis genah. Sebab percil kalor kidul ngetutne Gus Miftah Gus Adim Idam Gus Idam Idam kok Adim kok sambo wolek walek kleru labeku niku kula niku beteke napa Bos sakniki mboten mungkin kok percil kok mangku sinden pun mboten wonten mumpun niki masyaallah alhamdulillah tegese sampun tobat seneni bojoku ndek iki dadi ya wis ora teh mangku walah wedi bojo to awakmu iki tapi lak kula ningali sinden ngeten-ngeten iki kula remen saestu remene piye apa malih 1 2 3 4 5 6 7 kok mimil ya 8 niki benten-benten sinden kok gawane mesti beda-beda kados niki nduke niki Umi Hafifah kersane ngertos kula nggih Mbak Nduk sinten Dik Umi Hafifah Dik Umi nun saya Umi ke Dik mboten napa nggih mboten napa bebas ditakletis tugas saestu bebas awakmu iso maca sinden wong wedok iso kahanan iso Nduk Umi nggih nggih pidalem saking pundi Nduk kula saking Pulung alah mriki Pulung anu napa niku Madiun Pulung kok Madiun Budi Idul
Ngidul. Nggih. Lah nggih Ponorogo. Ponorogo. Nggih. Maksudnya liwate Madiun terus Ponorogo ngono lho, Nduk. Nggih. Pulung Ponorogo. Nggih. Nuwun sewu, Nduk. Menika daharan remenan apa? Kula remene sate. Lah, Sehat, Pak. sewu Mak Cangi. Piye? Wong wedok kok senengane sate. Nuwun sewu sate ayam napa kambing? Sate ayam, sate kambing purun. Seneng kabeh apik, Pak. Oh, gragas. Lho. Seneng kabeh. Senengi ya sitok-tok ora usah oke-oke. Niki daringane bocor Nduk Umi niki. Ora kena di Mboten kenging senengane kacang kukulen. Kakean pacar wong kaya ngono iki. Hati-hati. Kaya pas men. alah ancen liya. Banyuwangi, Pak, Banyuwangi. Banyuwangi terkenal alas Purwa. Purwa tegese wiwitan. Dadi nyawang bathuke wong wedok wis ketara. Nerawang tok ketara, daringan bocor. Nomor loro. Nak ngono sing nomor loro iki. Barengan Cekam iki. namanya siapa, Dek? Kula Winong. Alus to, Pak. Heeh, kok wong wedok kok guyu ae, Bos. Kuwi mesti stres. Sebab apa? Kleru. Kenapa? Senyum itu adalah ibadah. Lah kesuwen akhirnya pedot celukne Pak Purnomo lah kaya ngene iki. Lah tak dungdung asli lole ngono kae. Kaya ngene iki. Niki pun mboten usah tangleti, darengan pedot. Mbak Winong iki yo gak kena yo. Boros ya aku ya. Lah Bocor. sing iki lho apik, Pak. Nah, iki lho. Lecin Namanya iki siapa, kawannya. Dek? Kula Birgita. Nah, tegas wonge. Bocah wedok lak suarane bianter. Ya. Kuwi wani karo wong lanang kaya ngene iki wis tenan. Tas teko sing lanang. Ayo, yamene tas teko. Nek kaya ngene. Tapi tegas ngono. Daringan bocor. Wong lanang gampang stroke rabi kaya ngene iki. Dadi ora kena. Ndak kena. Lagi nggo. Aduh. Sing kono. Ya. Nah, sing kono sik pojokan sik. Namanya siapa? Nggih, Diajeng Chandra Mulia. Halus iki. lho. Alus namane komplit Diajeng Chandra Mulia. Remenan dahar napa hobi? Hobi Nggih. menyanyi. Aduh. Senengane sing-song. Lintune sing-song. Aduh. Pemandu karaoke. Kowe kaya cah TK menyanyi. Menyanyi. Senengane menyanyi. Aduh. Masa mbok arani pemandu karaoke berarti mau arani LC no. Ora, duduk kuwi. Maksudnya lah senengane nyanyi ki sing lanang teko ya dinyanyekne. Iya. Ora duwe dhuwit ya dinyanyekne. Akhire gendeng le. Wis ora iso iki pedhot iki. Oh, Bocor. mergo- Ora cocok ya iki. Mboten cocok. Kok apa-apa gak. Nomor kalih menika daran remenan apa, Bu? Nggih. Wis genah lah. Komplite. Kompliti. Kula senengane sego pecel cak pecel. Sego pecel pedes apa mboten? Sumer-sumer. Wah, iki. Piye? Wong Sumer-sumer kuwi wedok rada lak pedes. senengane sego pecel sumer. Iya. Mesti sing lanang kalah karo sing wedok iki wis pasti. Lah kok iso lho. Contoh iki kaya Apa iya? Napa nggih, Bu? Wong ki ora sate koki, wis teko aku ae cukup. Wong lak kaya ngene iki. Wong wedok kok senengane pecel sumer. Kuwi mesti ngono kuwi. Sing lanang- Antara dua pilihan. Sing lanang mesti kalah karo sing wedok lah disentak. Amen endi? Enggak, Bu, boleh. Sok-sok. Ngono kuwi. Aku karo cak percel iki padha. Wis duwe paguyuban jenenge Isti. Napa niku? Napa niku? Ikatan suami takut istri. Lah, iya. Bener. Padha karo aku. Garwane Pak Yoyo to? Mboten bocor niki mboten bocor. Oh iya, kudu kok lem. Omongno bocor to? Bocor apa lah bocor ra dijane aku engko. Selanjutnya. Selanjutnya pokoknya Nah, sedanten pokoknya. oke. Namanya siapa, Bu? Selanjutnya, Nggih. monggo Mbak. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah, iki lho. Religius. Yo ngene iki lho, dekengan pusat iki kaya ngene. Religius. Iya. Agamane kecekel, imane mesti kandel. Dekengan pusat iki kaya ngene iki. Dijawab dulu. Assalamualaikum Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Iya. Selamat malam juga. Ketata lho Pak. Namanya siapa? Iya, nama saya bukan ibu tapi Nona. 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 Enggak pakai itu, Nona. Nona Kunir. Bibirnya gini, Nona. Nona. Iya, bagus. Nona Iya. Kunir. Heeh, Iya. Nona kuwi wong wedok sing isih enom urung di bojo. Lah, Nona Iya. namanya Nona siapa? Saya Nyonya Cuci Retnowati. Suci Retnowati. Kok ora cetha to, Pak? Ora apa-apa, wis to, diterusne wong cah stres. Saya karena menjelang malam seperti ini. Bener. Nyonya ya? Iya. Iya. Hobinya apa Nyonya? Saya hobinya tuh renang. Oh, Oh. Renang. gaya Iya. apa? Gaya apa? Saya suka gaya yang mekangkang itu loh. Oh, gaya kata. Gaya kata.
Iya, terus yang apa itu gini-gini itu loh. Ya, gaya gini iya, kan. sama melumah-melumah itu. Ya, melumah. Terus kakinya jegal-jegal. Ya, wis ora sambok teko ile wis gendeng tenan lagi. Sebelah ya. Ora masuk ya. Ya mboten masuk. Lah niki lho, niki dulur kula lah niki. Nah, Madiun iki sing jaga ya iki. Nggih. Suwun, Mbah. Ah, ya ngono ditoto sing tenanan. Genah digenane. Dumi sing rata nggih, Mbah. Didum sing tenanan. Nggih. Ya iki. Iki kanjenge lho iki. Nggih, leres Kanjeng Sunan Kalimantan. Kok Kalimantan? Nuwun, mbok pinara, monggo pinara riyen. Sik kersane di anu, ditata riyen. Sebab remen kalian seniman menika. Dereng Kong, sing ngajeng nggih dereng ketinggalan. Dadi bentek. Dereng niku sing ngajeng nggih. Lah nggih, leres wis ya iki padha blangkonane karo kowe. Mbah, ya Allah wis ora. Nggih. Nggih. Ayo. Nggih, Mbah. Nggih. Nuwun, Mbah. Kaya nyambung. Ha iya. Iki jane konsepe piye lho, Ya to, Kang? Kang, kok lontron kaya ngene. Tapi mboten napa-napa. Kula tak ngambil duwe sing mriko. Lah nika pun mboten usah ditangkoti. Ora usah ditekoki. Lah nyapa? Wis ora duwe hobi ketoke pisan. Niki Bocor kabeh iki. Nduk niken, sini Nduk. Niki. Kalih karo niken mawon. Monggo. Kene Nduk, kene. Sama Om sini. Nggih. Om. Awakmu ki nak nyeluk Om. Om cakep. Itu kok niken ora percaya. Om cakep apa paling omplung. Kok mas aku Om cakep. Kene Dek, kene. Mangga. Ini. Aduh, ya ampun, wis suwi Nduk. Teko jam piro ke, Mang? Ini tadi aku datangnya jam 6. 6. Lah kok meruput? Iya, tadi aku pagi udah di sini. Oh gitu, Ya. acara di sini. Kalau umpama tak ken nembang ngoten anu nggih. Boleh, bebas. Kersane duet kalih Batang setunggal iki lho. Batang piye? Iki lho wonten pamundutan iki lho mboten sekeca mangke. Siap. Saking Pak Marwan menika nyuwun gubuk asmara lintang asmara kangen bojo untuk Pak Manto dan Pak Bapak murid ingkang wonten anu aduh. Oh, bener kan? Kringete sak bronto-bronto. Ya sing ngopen ngono. Ya, Ya, karo Mbah Kong ya ngono kuwi ya. Ditutuli. Kan ngen moto kan. Ya Oh, niki. Nak kurang resik culeken matane. Wong edan lah kok irung disogrok. Aku irungku rada gedhi disogrok ini kan lho Oh iya. Niken iki peduli. Ora, kae mergo tangen ini lho kae. Aduh, Jan. Nikah ini mesti ngono kuwi lho. Aku ndek iki turu lah kok dipliek-pliek ning ngene to, Bos. Ya krek terus. Ngono kuwi males. Larep tak kei kuwi lho sunduk-sunduk sing kayak barongan kae lho. Mbok padakne aku barongan Kedirian. Terus mari ngono dikei sunduk ngene terus mentul-mentul ngono. Nembang, Nduk. Nih, nembang tak dudahi kowe nembang karo anu Om. Dadi ngene lho kan bola apa payuh. Ngene iki sapa sing ra pengen koyo ngene. Lah kowe tangane karo mangsaku. Tapi ora apa-apa wong niki sami kalih adik kula piyambak. Ya ning kudu kelingan lho, garwane Cak Percil ya monitor nang streaming wis WA aku. Anu Bos, wifi ku mati ya. Wifi ku mati. Tethering. mau lagi bar tuku paketan kok. Nembang lho. Apa? Lagu menika apa? Lintas. Oh, Lintang Asmara. Apa gitu? Lintang Asmara. Lah aku lho, pipi aku ndak paham aku. Lihat coba. Wong bagus. Apa, sayang? Alah. Stres. Meneng sik ben nembang sik. Lah diceluk lho, Mas. Wong bagus lho. Oh alah. Ya coba. Wong bagus tresna mungkin riya tamba susah jroning batinku. Lah, iki lho Bos karepku. Jos to. Nggih, suwantene sae niki. Jajal anu kowe dem karo kowe, aja karo aku. Karo aku. Ya ora apa-apa. Iki garingan sik to? Nggih, garingan sik, riyen. dicek sik. Jaringan kersane. Kowe anu karo Mas Lenem ya. Ah iya. Enggak apa-apa ta, Nduk. Hah. Engko lek ketoke munek-munek ngutahno ning kene Iya, pisan iya. ya. Kowe nek tak cewokot biatukmu lho kaya munek-munek. Aku iki ganteng-gantenge sak donya. Coba. Coba kowe. Tam. Adanya di Pasna ya. Wong. Ya. Iki sing biasane melok-melok suaraku kuwi to. Heeh. Sing tau dadi nira-nira Niken Salindri kuwi to. Ngomong. Iya. Ngomong oleh. Suara Niken Salindri keplinti. Wes sesuk rasan. Ya kan ya? Masalah. Wah, sing gawe apa jenenge jarene suaraku mirip Heeh. Arya Galih kuwi. Ya. Ngomong oleh. MMA wis dek bengi yo, Pak. Mosok nangis. Tapi suaranya apik kan. Masa? Iki saestu. Iya. Coba sik no. Aku wedi aku. Ndak. Iki sinden apa atlet? Kita baikan. Oke, sayang.
Sayang diasmu. Nyelah dilok ya Mas. Ya. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batenku. Saiki suarane niken wedok berarti sik. Iso. Gulu menjengmu ndi, Le? Iki lho. Niki Kapake. Dia anu dipitek. Aja banter-banter. Dia ngenane banter iso balik. Suarane wedok terus rong dino. Iki urung petok iki. Tak tirokno ya, Nduk. Iki lho, ayo. Wong teges antep narasa atimu. Wedok tenan. Tresnaku tulus roning kalbu. Ya Praban, dia bagi. Lanang. Senadyan Dadi lagi pitek ngene teru banyu sekara. Gulu menjengmu to, Le? Tresnaku Iki lho, kena. Oh, kuncine Oke. belum menjeng. Kuncine gulu menjeng, Bang. Tetes. Ngono ya? Nggih, iya, Dok. Ngono. Kalau winjen, ayo, Dok. Lagi. Lah kok pengen ngomongi sampean ae. Dadi dipitek ngono. Pitekan, Dok. yen tresno rapi dipisahno. Kowe malah koyo dolanan. Kok rumah saku iki. Nih, pisan kas. Siang pantoro rati. Aja mbok pateni. Iki kaya dolane cah cilik-cilik nuwun sewu lan jenengan pados dolanane cah cilik-cilik, Nduk. Wah, adik-adikmu tukokne dolanan iki Ya, cukup. kok plembungan kae. Kaya plembungan suarane ngene iki. Asik. Iso kaya ngono ki piye? Iso golek dhuwit kok. Waduh. Asem. Iya. Ini kok tembangane iki nggih? Heeh. Ya lho, ya karo wong loro, karo aku karo. Ya. Enggak, yo. Yo. Lintang Asmara, maka. Tetes. Yuk. Asik. Ayo Mas Gali. Mantap karena lagi. Ayo ki. Yo Mbak. Yo ket, Mbak. Dagelane tambah sita. Siang pantoro ratri. Eleng manis sing ati. Setiaku bisa Wangat tegas santap narasa hatimu tresnaku tulus rening kalbu. latihan ngaruh. Senadyan nyawa oncat saka raga wis tresna rapi Legend kali ini. Onta pemilu. Yombol lah piye to kok? Warga masyarakat Jumpan di Lembean. Asik. siang pantoro ratri wong iling Manis sing ati. Setiaku bisa aduhani. Ngene-ngene nyapa iso maju. Marang sang tiasulati. rasa tangan yang liputi lintang bulan dadi saksi bebayani datang balinsani Kaya nyeme-nyeme ketoprak. koyo putih saka Kaya nyeme-nyeme ketoprak. hati.
biasa. Nggih niki lho karo kula niku. Nggih. Bener gamelan ning garape jan luar biasa. Nggih, nggih, nggih. Niki kangge mbuktekke bilih tilaranipun para leluhur nadyan mung gamelan murni ning nyatanipun saged nggih garap napa-napa. Leres. Saged diungkek ngiwot diungkek Nuwun sewu, Pak. Napa nek? Menika wonten ibuke Nduk Niken Dugi. Alhamdulillah. Yo rawuh. Orang tua saya. Nggih. Ora tega karo putrane. Nggih, mboten tega. Alhamdulillah. Masa iki jenenge Bu Wiwin ya iki ta? Sanes menika namine bareng asma menika sinden alah gelungane Oh, anyar. iki Bu Kesi. Gelungane anyar. Sinden. Wow. Bintang tamu tekane keri dhewe. Nggih. Mas Nggih niki niki. biasane ngoten. Nggih niki. Alhamdulillah. Nduk. Deh, Anake tenan, Pak. putranipun to. Nggih. Nggih. Ati kae dhuwit. Nah, ya ngono klambine padha irenge. Nah, ya. Matur nuwun, Mbak. Ya. Wilujeng dalu Mak Cange. Nggih, sugeng dalu Mbak Yu. Nyuwun pangapunten iki wau radi telat. Nggih, ngapunten nggih niki wau ngampil Kang Putra. Nggih mboten napa-napa, pancen kula obral nek niken iki. Kowe jane iki wong wedok iki piye anak kok diobral ngono Mas. Maksud iki ben sapa-sapa iki nimbali gelem nanggap ngono lho, Mas. Bareng namanya siapa cantik? Nggih, dipun tepangaken warga masyarakat pundi niki? Mbah. Kedung Panji nggih. Nggih. Dipun tepangaken menawi kula ngagem busana ngaten niki biasane kula nyiliti, Mas. Nggih. Lah kok nyiliti? Lah nek anu wong wedok iki biasane ngarep kan nek ditambahi Nggih, iki lah. Nyi Kesi. bener. Nyi Brigita, Nyi Nyi Niken. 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 Awakmu jeneng Awakmu asline Litiana, Mas. Litiana, Nek terus panggilane Liti. Akhirnya kan yo Nyi Liti to, Mas. Oh, nggih. Nek nek biasa-biasa hari-hari yo beda wis. Nak hari-hari umpama anu nganggo modern. jenengku anu modern. Nah, Ya. moderne sinten? Maria. Mariati ya Mariati. Tak piro Maria jebul Mariati. Mariati. Total betul. Aja nganti wedhus mangan apel. Iki to, bener. Yo kuwi Mas Mariati. Mariati. Lah kowe sing nyanyi iso kowe. Yo iso. Lah iki lah lagune Niken kaya ngene. Awakmu sing nyanyi piye? Mariati. Mariati. Hae. Tak kira Maria jebul Mariati. Hae. Mariati. Hae. Duwe buntut ngarep. Lah kok nyebut ngarep kowe? Sing bener ki wae Niken iki lho. Bener iki lho. Billy Ellis. Mangan kabel, itu Kabel das. Kabel dipangan. tukang sound di sini. Adik, Nggih. adik Liti Pripun Mas? menika teng dalemipun bapak sinten? Bapak Marwan Enje kalian Ibu Tuti. Ah. Menika termasuk pahlawan negara. Sinten? Pak Marwan nika. Loh, kok saged? Anggenipun anu suarane kok gede banget. Terah yo awakmu ki asline yo gedhe lho kok njaluk cilik. Apa to? Kaya jaman biyen kok. Njaluk cilik yo diunjukke Kaya kuwi. Mbah Santirono kok. Ayo. Iki termasuk pahlawan Kok negara. bisa? Soale anu gawe tempe terus diolah didol ning gone Malaysia. Iki Upin Ipin kudu berterima kasih karo Pak Marwan, Mas. Yo nyapa tekan Berkat Pak Marwan Upin Ipin iso Tekan Upin-Ipin kuwi lho. Kok iso tekan Malaysia. Oh, yo Iki aja ngrembug kuwi ngrembug manten iki lho, Nduk Niken wis ngomong sakinah mawaddah warahmah. Mbak Fernanda kalian Mas. Sapa? Aja dudoi, aja Aja dudoi. dudai. Mas Tanggap anu ora ro. Lah iya. Mbak Fernanda kalian bojone Mbak Fernanda. Ayo Mas sapa? Lah iya, Asmane sinten? asmane yo Mbak Fernanda sing wedok. Heeh, lha Sing nek lanang. kakung. Sing lanang niku garwane Mbak Fernanda. Lah iya jenenge sapa? Nyuk munyuk. Kuwi ngono anu mantune Pak Marwan. Ah, Ngerti. mantune Pak Marwan garwane Mbak Fernanda. Jenenge adalah Mas niku Mariati. Mariati. Kaya manut dalang kuwi lho. Mas aku kok iso Mariati ki lho nek tulisane lho. Mas sinten anu Pratama. Lah kuwi lho Mas Pratama tak omongi aku mau. Iya, iya. Mas Pratama Arhan iki kan Iya, bisa. iya. Bal-balan. Mbak Nanda kan Mas Pratama Ya. mugi-mugi iso nglampahi bebrayan agung dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet diparingi momongan sing soleh lan solehah. Amin. Muga-muga sok ana reja-rejaning jaman Mas Nanda, Mbak Nanda kan Mas
Pratama. Mas Pratama. Iso nerusne. Nerusne apa? Nerusne tempene Bu Tuti. Iya. Kok tempene Bu Tuti iki lho? Maksudnya nerusne perusahaan. Perusahaan tempe iki lho. Ya sing komplit ngono Lah lho. iya. Berarti gitu. Iso go internasional. Ora mung Malaysia tok. Kene ya dikirim Endi? Baben. Nyangane kok yo Kono wis akeh kono. Kono wis akeh. Kuwi aja sok anu lho, kuwi enek niken lho, iki bocah sik anu lho. Iya ya. Kuwi aja lak ngomong aja neko-neko. Baben kuwi ndi Lah to, kowe Mas? ora ngerti to, Mas. Nyapa? Kula niki mboten sombong anu Mak Cangi. Pripun? Kula niki didapuk kalian Ibu Mentos niku keliling. Ibu Mensos. Mensos. Mensos kok mentos. Engko tekan nano-nano. Menteri Sosial iki lho. Mensos. Lah nggih niku kula niki didapuk sebagai duta AID Indonesia. Luar biasa. Duta AID Indonesia. Dados kula niku keliling seluruh Indonesia. Pas hari ini bertepatan di Magetan, Mas. Alhamdulillah setelah saya survei tadi siang, Ya. Magetan bebas dari yang namanya prostitusi dan lokalisasi. Tepuk tangan untuk Magetan. Alhamdulillah. Mergo sakniki pun lewat online dados lokalisasi niku. Senenganmu kok jebles ngono kuwi nyapa? Kok senengamu kok ijo to jenengamu. Aplikasi. Kok Sekitar ini tak goleki, Pak. Nembang sing apik. Ya nembang ya nembang. Kan mau nembang karo aku karo sapa? Selentem Lintang Asmara. Lah nek ngono kuwi ya pangananku to, Mas. Lah, Lah nek awakmu Lintang kok iki iso? mulai sik cilik iki sing gedhekne sapa? Awakmu Sing ngomong sapa tak tabukane? Lah, Ya mboke kok iso. Lintang Asmara Aku iki mung mendidik. Dhisik iki kan aku ya termasuk anu murite Bu Kesi to. Tibakno. Lu aku sering ngetutne anu dulur-dulur magang koro iki kan wis Madangkara. Nyapa kok Madangkara? Aja mbok pedhot-pedhot. nembang ya, Mbak? Nembang Mak Cange. Nggih. Badhe ingkang klasik napa kreasi napa modern? Lah kula niku napa-napa saged kok. Apa ae mau? Klasik nggih saged. Nggih saged to. Lah kula niku gendeng-gendeng gedhe, gambir sawit, Wah, onang-onang, Slendro Songo. elo-elo kali bleber, Elo-elo. serondeng gosong. Lolo. Lah iya lah aku terusane kan elo-elo. Kula niku wong Jawa niki menurut kata-kata. Manut tulisan. Manut tulisan. Sing wis dinulis ning buku utawa kitab. Lah iya, tulisane piye? Elo-elo. ELO. Iya. Elo-elo. Lah gendeng gede kabeh, klasik Cih, kabeh. kukur bawuk niku kuwi. Ya sik meneng nduk aja mbok rungono. Lambemu lho. Aja mbok rungono aja rungono. Cucur. Sapa? Cucur. Aduh Bu Kesi piye ta Jen? Lho kok nyalake Bu Kesi? Lah sing nyatete kono kukur bawuk. Cucur. Tak tulisi godi. Nyiliti. Cucur bawuk. Nggih. Kuwi gending petalon saurunge wayang diwiwiti kuwi mesti muni. Wonten nggih. Sing cara klasik Lagi biyen. kula anu salah catetan niku. Sampeyan napa mau? Kukur. Kleru. Kukure iki cilik sing ikune godi. Apane sing gede? Ya kuwi lho kukure. Nembang sing apik, aja ngisini-sini. Nggih. Contoh Kemarin harus ngono nembang sindir-sindir. karo niken neh. Nggih, anu angsal ngincipi gamelan nggih. Monggo, sampeyan badhe disemur napa di napa? Napa langsung Disemur napa gaduh? digoreng? Ya goblok Mas. Nyapa? Maksud iki ora gamelan terus tak pangan. Maksudnya? Maksudnya aku tak njajal yogane ngono. Lah monggo lah pengen milih ledeh. sepundi. Monggo sing Milih pundirin. sepundi? Apa kabeh jajali siji-siji? Iki ngerti apa ora to maksud? Piye to? Iki mau Mak Cange wis ngomong wis Monggo. ngendikan. Ah, wis cuma enggak nih. Ya. Aku ki kon Piye? ngopeni arek-arek. Nah, malah alhamdulillah nggih Pak nggih. Nggih Mboten alhamdulillah usah mumpung ngetokno tanggapan duit. sepi diopeni. Hah? Ayo Berarti nembang. mbok wenehi Aku mangan. malah rugi lho lho. Nembang sing apik, selindro apa pelong? Anu pelok selindro. Mas. Apa iso, Nduk? Enggak kena ya, Nduk ya? Ora enak. Enggak kena. Pelok-pelok slendro-slendro. Lah, iki lho. Pelok-pelok nek selindro, Ngerti selindro. budaya. Slendro gak melok tapi slendro. Enggak itu. Ya nek selentem iki. Ya iki anggotane iki dhisik. Pelok selindro Selindro. selentem. Saiki Saiki bubar. Mas. nembang apik, pelong apa selindro? Mulane duwe grup iki aja telu. Mesti akeh bubare. Lah iki telu ya awakmu Lah aku ya. telu ya, no. Delongkas yang dipecat kok. Lambemu. Selindro apa pelong? Aku ngene iki rada serik nek Lah karo nyapa? Niken, Mas. Lah nyapa? Lah aku kan yo Mas yo iki dhisik iki muridku. Ning aku nek perkara percintaan iki yo ora kalah. Lah gendaanku diroyok karo Niken. Sopo? Bar iki lah dhisik karo aku to, Mas.
dalang Akbar nganjuk. Nganjuk iki sapa sing ora ngerti Akbar? Akbar iki pacarmu. Alah riyen kula. Masalah. Sampai mboten anu kober garing lho kalau kali Akbar. Lah, apa kurang wong Mas Akbar gantenge kaya ngono? Lah kowe raimu tak sawang kaya super tetra lho kuwi. Nika pas anu mendem nika Mas. Masa Mas Akbar kolu mbek sampean. Rumah aku bocah kok. Jadi digodhog lak ya empuk. Arep nembang apa? Nembang apa? Iso ngomong ae. Anu gamelan man nggih. Iya ya. Enak ya kuwi. Enak ya iki. Jaluk. Malah jegok. Ora jegok sing nyapul. Jegok. Nembang apa? Malam Minggu Mas. Iya. Malam Minggu enak. Lagu anyar to. Anyar. Pelok apa selendro. Nduk, Lagu nyapa ta, Teman? Padha duwene kok sok rumah aku kok padha duwe bokong. Awakmu ketoke kok gumun. Piye? Piye? Iki asli ta? Asli to wingi mari tak anu kok suntikne kok. Lah kok blorot. Puskesmas. Pancen susuhe mlotrok kok, Nduk. Mau kepanasan Mas aku. Di pepe rong garing. Sih, Kok padane Talane tolong dino ngembes ae udan. padane tempe ae. Ayo. Apa? Pelok apa selendro? Ya wis anu sak manut Mas. Malam Minggu. Iki lho sinden pasrah. Ya ampun tenan kowe siswi. Kowe iki apa penyanyi apa? Sing endang iki, Mas. Ya apa ya kancane dhewe to? Lah sapa? Masno. Masno. No sapa to? Nonggek. Nonggek. Mas aku. Koso nonggek Ayo, karo Ta. Mas aku. Sing ndi to? Lagu sing piye? Single Mas. Apa artinya? Oh, alah alah pelok. kuwi. Kendange Mas ya. Ya. Tak tuk dut. Tak tungtung. Tak dung dung. Tak dundung Asolole. tak dundung tambah pedot. Tak dundung aselole. Anu sanes nih. Wedi pulang. Sanes. Oh, berarti muridnya Purnomo dalang iki. Ketoke nyapane lho, Mas. Apale ketoke ya iku menghayati. Adike Pak Soni. Ane Sony pedot kene kan anu yoyok pedot. Ya, pedhot ndasmu ora. Ayo, tuk tak deng tuk tak tuk. Apa artinya malam Minggu Asik. bagi orang yang malam Senin Benen dong sing sabar. mau ke pesta malam Selasa akhirnya nongkrong Malam Rebo. Lah iki sirah iso diklokop iki lho. Wis dok kowe sing nyanyi kan kowe kan. Ana ndase sinden kok kena diklothok. kowe iki kebangetan. Ya ampun, lah kok sikat WC. Saiki mbakmu. Bener nek kuwi sikat WC wong iki letonge. Aku lak yo isin to. Isin nyapa? Karo Mas Akbar aku lak yo isin to. Ngene lak yo terbuka identitasku. Lah apa pas karo awakmu kae macakmu ya ngono kuwi. Ya kan anu kan pas turu to Mas Akbar. Dadi gak kroso. Wis rasa nyanyi kowe sing nyanyi ngarepe kowe sing nikah sing terusne wis. Iya, iya. Lagune apa kan? Lagune apa? Malam Rebo. Loh, ya aja manut batang kae kok rumangsa aku. Lagu-lagu sing kepenak iki kan pamundutane warga masyarakat. Iki sindene malah kaya brimob to. Aja ngene. Piye? Aku malah apik weh. Nah. Aku piye aku? Dan kaya tumor. Aduh. Dus. Lah. Nak ngono kuwi piye? Kaya apa? Yayar Juno. Nggih. Ini kaya Puntadewa. Iya, bener. Sing eling lho Yan. Seneng. Seneng apa? Lah kene sing eling ora lagi nih. Beda-beda ya. Yuk. Tek redek tek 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 redek tek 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 tek. Siapke. Cek. Siapke. Pasukan masuk dalam barisan. Basiran. Aduh, aku dus. Kaya luput. Kok bener. Iki lho Bah. Aja biayaan. Saya jaluk dicelukke. Ya ini kan nostalgia toh. Ya. Dok, apa dok? Lagunya apa dok? Iya. Apa? Gelo. Ya. Coba. Ayo. Apa artinya malam? Ngarep kuwi sih. Ngarep dilihat Iya. Oh iya, oke. Iya. Ayo ngomong malam. Delong. Asik. Engko lek kena tuk. Deng. Tuk. Ngono kowe mulai ya. Ya. Ipa, sawai
Oh, malam minggu. Waduh. Bagi orang yang tidak mampu mau ke pesta tak beruang, akhirnya
gentenan kok delenem nikan aku batang. Hei, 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 Sik. Gigi. Telek. Ayo, ben koyo selek kan. Bersama Mayang Koro. Iki lho dagang aku, Cok. Diomongi kok ngeyel. Konsepnya piye lho? Ya yo mbo lho, Kang. Ana ontran-ontran kok ngene. Ho ha. Hei, ho. Was. Yo. Sandalku. Lagi apa? Lah nek barongan. Wis ora apa-apa. Sandale dalang nggo barongan. Aku mung Was. Lah. Gup. Yo. Anarkis barongane. Mosok gara-gara cedak ngono. Raman. Sindane muni perwok ngene. Oh ya. Ben ketok api ya. Ya, Mas. Pas digedhukne prok. Ngenteni kono sik. Iya, Mas. Ora. Luar biasa. Kowe pengen apa ora? Ayo. Produksi. Barongan Kowe aja kowe. kok malah diklik. Kowe ora muni kuwi. Ora apa-apa. Ora kali prok. Aku bakul aku kok, Mas. Oh. Mas iki lho muni kaya nggonku delon ora percaya delon-delon. Sinden iso karo yoga iso kompake kaya ngene. Kompak, Mas. Ojo kalah karo sak percaya. Delon kan. Kono lho enak. Kenapa? Nyapa lho. Kena telek ya. Ora apa-apa. Ya nek Wong nyambut gawe sing lah kene Sing los sing totalitas. totalitas. Eneke barongan niken iso kuwi kok ora. Iya. Muni kabeh. Yo. Kok. Malah kaya ulah. Kaya ulah toprak.
Sikil sing dhisik. Sikil sing ketengen iki lho delon. 1 2 3. Pra. Yo. Jalan, jalan. Sing tenanan to. Ora muni Dipaske. Iki kan jajal kan. Ngene to. Dimakne sik disawang tenan lho. Niki ni wedoke iso lho delok. Yo. Dasku bareng kok prok iki. Ya iya. Wong apik ya ngono kuwi. Mosok kowe ra muni belas. Ya sik ta iki lho. Kuwi wong asli wong jaranan kuwi. sing tenanan to, sing tenanan. Banter to. Lagi tak endas. Saya kena endas. Yo! Luar biasa, komplit tenan cucuk Pak Marwan ini nanggap wayang sak bintang tamune. Wah iso prok tenan. Kula mboten saged to. Mboten saged prok. Belajar sinau ngono. Monggo diprok riyen, Pak. Saya tak nyelani sih ya, Cak. Nggih, monggo. Nah, kalau tak niki enten nawala kalian jenengan ben rodok leren dilut. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saking Mbahno Kulit Magetan. Injih. Untara Nadi ngersakaken gending pepeling kalian lintang asmara. Kagem Kaya kecepet lho. Ki Cahya Kuntadi monggo mampir nggih. Cak Percil Kodhok. Nggih, siap. Mbak Saipul, Pak Sun kalian Mbah Gunung. Ugi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Mas Cahya Kuntadi saking pandemen wayang kulit Mbah Gunung, Mbah Trima Pratama, Mbah Guru Suprayitna Pingkuk lan ugi Pak Sun, Pak Saipul. Nggih, Pak. Sugeng ngayahi pagelaran Mas Dalang mugi lancar gendingi manut kalih Mbahno Kulit Magetan. Nggih, Pak Rondong, nggih. Saking Pak Sun nggih. Nggih, Pak Sun. Nggih niki tenan kok. Oh, ngoten to. Nggih. Romo. Nggih. Mas Sur Rondong. Dari Mas Arif Tanto, Nglumer Madiun minta gending tayub Sragen. Aja dipleroki versi karawitan Madangkara. Madangkara piye versine? Tambahi darbuka no, ayo. Wonten nggih? Anang apa-apa enak ini Cak saiki. Nggih, kula nyuwun mangke sing wonten darbuka. Nggih. Salam buat Pak Dalang Cahya Kuntadi, Ibu Sukesi. Nggih, sehat selalu panjang umur. Nggih. Salam dari Mas Arif, Nglumer. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atur yulimbo kepareng kula dulure temanten badhe nyuwun atur lagu Gubuk Asmara mangke inggih ingkang badhe nyarirani Mas Wiratmaya. Lagu menika kunjuk dumateng sedaya para pamirsa sedaya ingkang kepareng tindak dhateng dalemipun Pak Marwan. Nggih, wassalam saking Pak Mislan. Wah, nggih. Nggih, ugi endi ape mau. Saking Pak Haji Daryono, Klecorjo Madiun. Oh, mriki mawon niku. Waduh kono. Lah nggih tebe. Oh, Pak Dar.
Jare kene mawon. Tak dar to. Dar sapa? Dar gombes to. Dar buka ayo. Dar buka. Titip salam kagem Mas Muhammad Taslim. Nggih, sugeng ayahi wajib kuwi lho, Van dhewe iki. Mas Taslim iki terus. Nggih. Sani ngeten, Cak. Nggih. Niki kula nggih duwe bintang si Siap. Winong Monggo, kalian monggo. si Birgita. Nggih. Saniki nggih. Nggih sakniki jenengan Purbawasesa arep cara Banyuwangen kena Lah. keragenan dangdut nggih boleh. Saestu lho. Monggo lho. Sing putih niki, monggo. Yo, disupporti rumiyin mawi arum Bali. Yo. Birgita Winong Ceria. Oke, berpacu dalam melodi. Kan beli sing ado pes nang sing ado tiang beli sing melali beli ijo beli oi ijo beli ijo melali beli jajo beli ijo beli jajo Mang tuturi Cak Percil yen Nggih. bab nembang niku pun apik mergo mahasiswa terus sarjana. Nggih. Ning yen bab teori-teori trik supaya bisa menarik untuk penonton kalayak rame kinten-kinten pripun. Oh Makandhan. ngoten. Nggih. Lah niki jenengan anu kula pun aman niki. Rada maju nduk, rada maju nih. Ah iki rada maju nduk. Ah hop. Nah, kula anu ngambil selindro mawon. Nggih. Kersane sekeca mangke. Selindro ya, Mas. Mas, Nah, lho sampean sili iki lho. ora Mas iki kon utuk iki lho, Pak. Tak becok ndas nembang sing kepenak jajal tak gawa ning Banyuwangi. Ya nduk ya. Ya. Nembang Banyuwangi jogetmu ya kudu iso. Banyuwangi iki enek joget niku wonten lak jaler menika sagae sing apik, nak wedok menika bebek-bebekan utawa pitik-pitikan. Ngaten nggih? Ayo kula ajari. Coba. Petetan ya kembyang petetan Sultan during pucuk pertamanan tok delang tumpuk blagur tok delang blak tumpuk blagur ya. Ya, Mas. Petetan Katanya no. yo kembyang petetan Sultan during pucuk pertamanan tok delang blak tumpuk blagur. Paham nong? Paham toh? Paham, paham. iya. Kok sampean iso iki? Iki anu joget apa iso? Iso dangdut iso. Kuncine iki Patokane dasar. ngono kuwi ya. Iya. Saniki. Miki dekese. Aku sing nyanyi wis. Sampeyan sing joget. Ah, hup, rada ndek. Hup. Ah, madhepe rono ya, Nduk, ya. Petetan yo kembyang petetan Sultan during pucuk pertamanan tok blak tutup blak asik. Piye Cak, masuk ora kuwi? Masuk tapi kurang rodok. Nggih, anu tasik ragu-ragu. Kurang mlebu. Gila paling gila sing apik. Ketok dedeke sing iki sing apik. Lho, Lho, malah bungkuk. Wah, lah kowe rono akhire brocol gene kunge kono rodok maju. Ah, hop. Rupe ucul. Ayo. Rada ndek. Nek setingas. Lah karo ngeden-ngeden piye ngono. Rumah saku rodok ndur klaru kuwi. Petetan. Lho, hop. Warah ono to. Lah iki sing kudu didandani. Ngene lho, Nduk. Warah ono. Ora mekeh-mekeh ngene ora ngene. Piye to bocah iki? Mulane to nek latihan ki teko. Delan petetan lho. Ya
kok iso mekeh-mekeh ngene, Mas. Sikile tiru Blas, ayo. Mas Percik. Nah, iya. Lah ya mulo takon ngajari jenengan to, Cak. Lah nggih. Hop. Petetan ya kembiang petetan sultan dure pucuk pertaman Ketake kenemenen Pak iki Piye, Mas. Cak? Piye? kita iki sekoke pedhot kita wis Mboten saged iki. ndak kena wis Mboten saged didamel nek niki. Jaluk dilas kita, kuwi Pak. digawe pisan ya protol sak anu kelem Lha iki kok guyu to Mas saiki? sapa Iki lho guri. Ngece kancane berarti. kancane Modele kancane ora ora oleh no kancane nyambut gawe kok diece Aja diece. angel kuwi mi mangsamu padane penak ae angel masa kaya ngono kuwi lah kok enek kancane Lah kleru iya. Guyu guyu ngece. Paling gak iki kudu dipelajari ora malah guyu. Ayo kaya iki mau. ya Kalau tak sawangi iki, Eh, Cak. napa? Tak sawangi sapa sing guyu kowe. nggih nggih ngece Minyak. modele Jenengan ngece dada CCTV-ne mawon. ora lek ngece lho bos ngeten iki nyambut gawe Belajar. ayo petetan yo kembang gak kena iki Ketake kok kita tas ngendok bebek sing Duh, ora terus ngono delok to petetan lho petek kaya ngene paham ayo sing apik Sitok-sitok. aja ngece siji-siji. wong kok ngece Sing apik, rada mendak. rada mendak Ayo. Kata Nah, sini. iki rada ngene lho Nah, malah kok buntute mentok kuwi ngono ayo petetan yo kembyang petetan sultan dure pucuk pertamanan lho maju lah kok mbok waleh Lah kok iso guyu to Mas saiki? maju Oh, nek kancane. lah kok iki guyu iki lho bas Kancane, Jo. iki guyu Wah, ngece. ngece. Makane gampang Ngece. kok piye. Angel ki mangsamu. Lah kok malah kepingkel-pingkel kacane mundur. Ayo. Nyambut. Lah iki kudune iso, iki wong Klaten. Jek. Gaweane iki joget topeng waja. Rumangsaku. Topeng waja. ane. Bokonge. Mbok esek-esek keri wae aku goblok. Iki rada aja. Rada degek, ayo. Rada dek. Nah, Ya. nah ngono. Sikile. Lambine gudi men to. Sikile kok mekekeh. Sikile rapet. Ngono. Ya kok didelok lho ya. Aja nganti rene guyu lho. CCTV-ne. Aja nganti rene guyu. Ayo. Petetan. Yo kembyang petetan. Sultan dure pucuk pertamanan. Apa Kak? Malah kaya nyelu-nyelu srok. Bosok malah niki. Gak kena didandani kowe. Guyu Cak. Lho, guyu. Nomor loro. Ah. Utuh iki. Iki lho. Diajengi. Nomor siji lho. Oh, ana wong nyambut gawe wong guyu. Ora oleh lho Mbak ngono kuwi. Mangsamu. Wong nyambut gawe ki ora oleh diguyu. Aja guyu. Menghargai Menghargai. kesenian. Modele kok yo ngece. Lah iya, lah kok malah ngece kancane. Ya ngene. Benar Pak. Nah, lah iki Ayo, sebenarnya rada yuk. pas ketoke. Ya iki rada mundur. Masuk. Ya aja sembrono iki. Awakmu sebagai pelatih ning kene. Sikile rada megar. Ngono lho. Lambemu. Ayo, petetan. Se. Nyapa? Kaya sikile kok nyerimpet lho, Bos. Oh, lah sikilmu kempel. Aja Iso sikile kempel. Ayo raja ora lah nyerimpet ayo. Petetan. Yo kembyang petetan. Setan bocok pertamanan. Yo, asik. Jadi kelaparan aku. Lho, Mas, lah kok bututi. Bututi guyu to, Mas. Sing nanggap ya bene kok. Bututi masa yo mbok. Kok jenengan terus ning guyune man bututi. Pak Yaya,
guyu mau. Guyu. Ngapa aku? Bapak ayo ayo gumujeng. Aku ki manajere dadi nyeleksi. Oh iso nyeleksi. yo iki anu kok. Nembangan apa nih? Nembangan apa, Bos? Banyuwangen. Oh, siap. Yo, siap. monggo gerajakan yo. Gerajakan betul. Yo. Genduk niken sisan, Nduk. Ayo. Yo, nggih terakhir, Nduk, sampean. Siap. Bareng iso Monggo, istirahat. Dik, Ayo. Petetan. Ya kan, ya kan. Yo kembang petetan. Sur andure pucuk pertama. Asik. Asik. Nek iki jelas iso, nek iki laire ning alas kumitir kok. Wah sing nyeluk. Mas. Kasihan. Ayo gerajakan Banyuwangi. Yo. Trio wek-wek Madangkara Niken Salendri. Oke. Yo. Hei. Raja
luar biasa Cak Percil. Kompak karo Tepuk pengrawit. tangan buat Elak. Profesional. awakmu yo iso. Awakmu yo iso. Iso. Kowe ngopo setruk kok piye? Ngopo? Wis setruk apa piye? Wiki angel wiki. Ngabani pengrawit ta? Gitu, Mas. Sir-siran ambikan jangan gendeng asli Banyuwangi. Jos. Ngono kuwi carane. Iso. Sakti tenan. Ya. Sir-siran ambikan jangan gendeng asli Banyuwangi. Top. Kok yo iso ae. Anggota kok. Masuk perkara ngene lu iso mantep tenan. Pusaka lho, Pak. Aja nyepeleke sik. Sepelane ngono, Mas. Ya. Sir-siran ambikan dangan pedak tak dung-dung hasil oleh Banyuwangi. Ora anu Mas, kok tak duduk. Sir-siran Ngene lho. Banyuwangi madah. Delok antara rada cepet aja ngene-ngene. Lah, kok nun saya lho, Mas. Siap. Lho, sir-siran ambikan dangan. Lho, Oh cepet. gendeng asli Banyuwangi. Ya, harus cepat. Oke. Ya oke. Tadi. Sir-siran ambikan dangan gendeng asli Banyuwangi. iso ora? Kadang wis tak cempit iki. Cobi Mandi. jenengan. Sir-siran. Ambikan jangan Hei, kateke. gendeng asli Banyuwangi. Lho, iya lho. iso. Sing penting yo ae pinter lho. Iso mendek sing penting mendek. Pokoke dikempet ngene karo mendeli. Mendek. Oh, pokoknya mendelik Mas ya. Dikempet. Mas. Kayak anu. Pak Yoyo lho. Ya. Ngomong ngono lho. Nah, pengen ora? Nggih. Duduten dhewe. Ah, wani ora? Ora apa-apa to, aku pengen tak duduk dhewe aku to. Oh. Wae Sewu, enak kan. lho. Yogane iso kompak kaya ngono. Lancang karo dalang aja kaya ngono, sing sopan. Sing sopan. Etika ngerti ora? Awakmu ki ning kene melu. Ora di pendirian. Sing mau kon jabut saiki kelas rono kok iso. Ya. Ora. Nganti ora iso awas. Yen sewu nih. Ini sakit kok nih. Nganti ora iso tak susul nih bapakmu. Ora apa-apa. Dungane lho, dungane. Jadi pangkate opo iso nyusul rene barang. Kono wis kebak kok iso. Awakmu ben semangat. Semangat ndasmu kuwi. Seneng nek kancane mati. Ora kok dongane nyusul rono. Dongane. Oh, dongane iya ya. Ya. Sir Sir-siran ambikan dangan. Masyaallah. Banyuwangi. Kuwi lho iso penak. Alon. Masa awakmu ya ora iso. sesuk aku ora melu yoga iki aku. Arep melu sapa? Kok perkara ngene ora padha karo kancane lho. Arep melu sapa? Ora lek nesu. Wong iki Jelas tukang kendangi min sak senti ya. sentimen. Sentimen. Iya senti. Men kok sak Sak senti. Lambemu sok kerja. Luar biasa. Kak Nggih. Percil. Siap-siap matur nuwun. Mas Lendem, Nggih. lalu ki Mbak Liti. Nggih. Terima kasih sudah menghibur warga masyarakat di Dung Panji Siap, sini siap, Lembean siap. Magetan. Kula Saya mewakili Pak Marwan mengucapkan terima kasih
Semoga jenengan tetap sukses, Amin, tetap eksis. amin. Saya minta perwakilan dari Cak Percil untuk sekali lagi mendoakan Nggih. manten. Mugi mawon teman-teman kalih menika dados keluarga sakinah mawaddah lan warahmah diparingi rezeki ingkang barokah. Amin. Muga-muga wae ndang diparingi momongan soleh lan solehah. Untuk Amin. penonton jangan pulang dulu karena nanti ada pembagian door prize. Oren, Masa ini sapa hadiah? sing menehi? Betul betul. Sing meneh sapa? Tidak jadi pembagian door prize penonton. Ayo tak cuwoket bathuk ngono. Ngoten kemawon Mak Cangeng Terima matur kasih. nuwun. nggih. Genduk Niken, Nduk, makasih ya Nduk. Ya sudah bergabung dengan Madangkara, sehat selalu. Mugi-mugi ingkang kepareng mirsani, ingkang kondur nggih ngantos dalem wilujeng, kuat momong anak putune. Ingkang tutuk anggenipun mirsani ngantos rampung diparingi tutuk anggenipun netepi darmane urip ngoten. Kak Percil nggih, kalih mriyen sehat selalu nggih. Ya nggih. Nggih. Sendro.